Joget Mbak, ya Mbak Sri, Mas Nardi, Mbak Cetat, siang pantoro rapi, mung eling manis sing ati. Setiaku dino anduweni marang Setiaku Lastri. Yo Mbak Fahmi Mbak Kemuk ayo toh, ayo toh. Wong ayu tresnaku kinayo tombo susah jroning batinku
Lurah Indarjo pahmi wis goyang dalam iki yuk. Aku
Army joget to. Bos Bir, Bos Ri joget. Mas Bayan Jatmiko. nangis sajroning atimu nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tahu nono widanono tak anteni pucuk ing tresno banyu nangka bepasane mung katon sliramu ae Ngapunten Pak Bayan Jatmiko. Degleng ning kene pisanan ning kene diombeni sak katoke aku tak mulih ae aku. 80 kilo kok kene lho iki. Pak Ida iki ngono kuwi kok. Wo ya. Ya wis nek nunut sak rampunge sisan aku. Monggo. Lah wong diombeni ya purun to. Aku genah gelem no edan ya moh. Gratis ya. Wol yo. Padane MC tipis ae. Lali pawelingku oke mano
sliramu wae. Aja lali pawelingku Matur sembah nuwun Mas Tomo. Gunging panuwun. Yo. Yo, Pak Parsino, ngapunten Mas Hardi. Pak Bencet Niko, ya. Menarti beko, mriki ya. Ngancani. Pak Panolok. Iya. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng kono kae kawan-kawan angel dilaleke. Ayo Pak Dek. Pak Benju, matur sembah nuwun, tasih ngrencangi. Yo konten ya. Yo, anggota Rasmania. Muga muga Gusti tansah amarena dadi srana usut telur Bayan neneke mung ngajak nakal karo boros liyane Mas Harto ra enek. Petuk ning dingkon gleng ayo nakal. Aku ya ngomong niki nembe salat tahajud, ora usah ditutukno. Oke aku ya ngono. Ngendikane wasis ra umum. Aku Ayo. Asik. Ayo cindil laras, yuk. MC Boros tak bantu kok wes to, wes. Nalikane sepisan
po Cindi Laras toh kok penak timen. Iki bose lho kok nyanyi. Ken ngerti suarane bose kaya apa. Aku ngenteni Matur suwun nggih. Kembali ke habitat. Nggih, terima kasih kamu panjenengan. Yo. Yo, Mas Nuk, sama goyang. Mas Slamet, pembelajaran parkiri RSUD Sragen goyang. Bagadi kawareng goyang Mbah. Mas Nok Jamang goyang dong. Mbak Sarmi rene lho. Aja omong-omong lho. Batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan hati kopi lara. Mas Bambang ketuane Paguyuban Ras goyang rene sing njaluk jenengan. Manarti Bego goyang. Mas Dul goyang. Pajetis seminggu tak tinggal lunga ora krasan hatiku nelongso saben dina sing tak rasa baloto rina wengi kakone netra. Mas Parno lece kok belantian goyang rene. Batinku saben dina ngomong ngalamun yen
sampean ki terus terang bae sampean ki curhat ngono to maksudnya. Ya mboten. Wong lanang iki gara-gara wong wedok iki diapusi. Mas Tomo. Wong lanange paribasane tuyul saupapane. Bar magrib dimii esuk culke golek duit. Bar magrib setor ngisak dimii esuk culke golek duit. Lah Wong lanang tuyul. Tek curhat kenale mboten kok curhat to Mas Tomo lah. Tenanan maksudnya. Nggih. Yo. Matur nuwun Mas Tunggal. Ayo Mas Sugeng rene. Akhirnya bulurah bantar. Aru
awake piyambak niki. Go. Oh Pak Min. Beksa Pak Min. Olok joget. Kowe nyanyi apa joget? Sewindu suwe lawase Pak Bambang. Kowe lunga pamit karo aku. Kowe ayu pemujanmu. Ati susah mong kangen sliramu. Wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira dan bisa nambani. Ya aja semelang wong bagus tresno kuwi gimongan ora suwe aku balik bisa sumanding ana ing sisimu. Bablas ke, yuk cunduk mentul dianan rinenggo sak pucuking rekma selendang kuning tan sumampir ana ing pundake.
matur luwur tuhu sira putri kang utami yen nyawal manis es temu kaya bisa runtuh ing atiku nawangi ra bisa turu mur kelingan Mas Degleng kehuyumu irama medley matur suwun Aku kaget. Kelenengan ya ini kok arek bari kok kepruk sisan wae kok. Tak iliki jam 1 rong enek lho. Edian iki. Lah rek kaya yoga ora tau nyang ae. Ngapunten. Iya ya, ora mung tengah 1 jam 1 punjul. Nah, aku ngeten ngapunten Mas Hardi. Sarape Degleng iki wis kualik yo. Ngombe bir gak mendem blas. Bareng kene aku kok rodok mendem piye. Lah ngono. mboten sesuai dengan konsekuensi Etok-etoke, Bos. heeh Ndang lagune apa neh? ya Sinden anggere krungu deng ngono rek. Digleke to ditata. Kaya sinden do ndek bojo ae. mboten medlene dugi pundi niki wau nalikane ndek semono kuwe urip bareng karo aku tak pentingnya nande katresnan bunga susah padha dilakoni ayo Madegleng Pak Ditomo ngapunten Pak Bambang Sutrisno kalau udah ada kita-kita ya Cuwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu bebujangku ati susah mung kangen sirah Sango-sango. Amuk ning sing bisa nambani. Nambani ning sing. Amak rondo. Sinden papat wayahe golek ke nggon. Astri cantik, Astri pena. Iya. Asik. Masih bersama Sini Laras punya ayo. Ayo. Duete karo sapa? Ningsih. Oh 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 oh. Iya.
batu tresno nanging sliramu rapi koko ae ae ning apa sliramu tega ninggal aku kayanan padha wong ayu sing jajasane rena wengi mung aku ora bisa lali mung sliramu papujan ning ati Joan ben temonjo leh ku ngapalke sesangganku bablas rong pupuh note do digoleki aja wong guyang-guyu ae aku mbok kei lagu kon ngapalke kok iki wayahe tak tokno dadi ben temonjo leh ku ngapalke posoe tak rewangi prihatin ngapalke lagu kirimane Joan tak apalke tenan ya iki ku bablaske diompake sesangganku rong pupuh ndarai MC pinter benan gatel tenan Padahal sing gatekne jenengan ngendikan serius banget lho iki mau. ya ngono kuwi lho ngomongi turunan ustad ya ngono kuwi pon ning apa sliramu tega ninggal aku kayanan padha Mas Bambang lagu sesangganku Pak Ida Mas Bayan Zu joget ing wengi tan bangkit lali waspa mrebes mili angrerucit ati ngendi janjimu ing ngene tiwas karanti tangeh gelem bali bebasan wis ajur mumur nimas pepujanku atiku kang uwun senadyan wis tak gondeli ora mendho malah
saya dadi saben wayah turu tansah kumleyang gambarmu katon esemu kang semu pahmi abot sesangganku dada emong bisa pasrah ngempet rasa susah tak lakoni nganti pasrah ing pangajab di komure bunga lelagon sesangganku Mas Tarno ketok apa ya diapalno MC Virus Hing wengi tan bangkit lali waspo bebas mili angger rucit ati endi janjimu ing ngene tiwas ngranti tangeh gelem bali bebasan was ajur mumpur nimas pepujanku atiku kang senajan wis tak gondeli ora mendok malah saya dadi saben wayah turu tansah kumleyang gambarmu katon esemu kang semu nimas abot sesangganku urip mung jake nakal ae duit entek bojo ya wis ngengeni terus tak dodo aku sing salah amung trimo pasrah ngempet rasa susah tak lakoni kanthi pasrah ing pangajab di komure bunga. Terima kasih dari Cinde Laras.
nuwun dulur-dulur papanggihan salangan dalu menika sinarengan tindi laras cekap semanten nderekaken saking ngundur mugi wilujeng ngantos dalipun sowang-sowang akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun.